Multimedia Satu Video, BM Audio Sound System Professional Production. Kita ibarat kadang-kadang Chandra Kirana gambar sampai ke beras. Tidak lupa masuk sini, yo maju bareng coy. Aneh sini, penontonnya sini, sebelah sini monggo. Lima waktu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Tidak mungkar mati lan isih jangkapi raya dani ditanda salah sunah sesembrono iku perintah agama ngelinono yen donya mung sedelo Kirana